Mafia selawat. Mafia selawat. Mafia selawat. NKRI. Selawat. Taubat. Indonesia tanah airku, tanah tumpah. Airku, marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya. Indonesia raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia raya. Allahu Akbar. Merdeka. Indonesia tanah air abadi nan jaya. Bangsa di sana dibuai, dibesarkan bunda, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqa wa nahnu 'abiduka riqqa, wa anta lam tazal li dhalika ahla. Subhanaka ya Allah, سبحانك يا الله لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد في النبيين والمرسلين وصل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد
في كل وقت وحين وصلي وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك يا الله إنا نستودعك يا الله setiap menikah titip datang panjenengan ya Allah kami semua titip kepadamu nyuwun pangreksan datang panjenengan nyuwun perlindungan datang panjenengan nyuwun paureksa panjenengan adiyanana wa imanana wa abdanana wa anfusana wa auladana wa dzurriyyatina wa ahlana wa ahlana wa ahlana wa amwalana wa tijaratina wa kullasyai'in ataitana nyuwun pangreksan panjenengan nyuwun perlindungan datang panjenengan nyuwun barokah datang panjenengan sedoyo datang iman kita ya Allah keyakinan kita ya Allah agami kita ya Allah jiwa raga kita ya Allah keluarga kita sedoyo ya Allah garwa putra putu turun sedoyo ya Allah lan datang sedoyo mawon ingkang panjenengan titipaken datang kita ya Allah Allahumma ja'alna wa ja'alhum fi kanafika ya Allah fi amanika ya Allah fi jiwarika ya Allah fi ayadika ya Allah sedherenipun wau panjenengan delehaken ing dalem pengayoman panjenengan wonten benteng panjenengan wonten sisih lan jejer panjenengan wonten ngerso panjenengan ya Allah ij'alna wa ij'alhum fi kanafika ya Allah fi amanika ya Allah fi jiwarika ya Allah fi ayadika ya Allah fi hifdika ya Allah fi hisnika ya Allah min kulli syaitanin marid وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا وجملهم بالعافية والسلامة وحققنا وحققهم بالتقوى والاستقامة وأعذنا وأعذهم من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصلي اللهم بجمالك يا الله وصلي اللهم بجلالك يا الله على حبيبنا ومولانا محمد وارزقنا وارزقهم كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته ورسول الله وسيلته يا الله Salawat kita datang kunjuk datang Rasulullah, para sahabat dan para penderek sedaya ahli kerabat ahlul bait pun Rasulullah. Mugi-mugi ya Allah. Dadosaken tambahing kemantapan kita ya Allah. Amargi ikhtiar kita sampun kathah, usaha sampun semangat, donga nyuwun nggih sampun boten makaping-kaping ya Allah. Ananging hajat kita dereng panjenengan kabulaken panyunan kita dereng dipun paringi ya Allah dereng kesempatan punapa ingkang dados sejolan setniat kita sedaya dalu menika wekdal menika ya Allah sedaya sami madhep mantep anggenipun dadosaken Rasulullah Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul minangka lantaran kita ya Allah dados wasilah kita ya Allah salat abdin qallat hilatu wa rasulullah wasilatu wa rasulullah wasilatu wa anta laha ya ilahi ya ilahana ya Allah wa li kulli karbin azimin fafarrij anna kados napa mangke
susahe kita, mumete kita, bingung kita, musibah-musibah ingkang badhe dugi wonten kita sedaya. Ya Allah, fafarrij anna. Panjenengan selamataken kita ya Allah. Panjenengan tepihaken sedayanipun ya Allah saking rubida, saking sengkala, kala tida, kala bendu ya Allah. Lan sedayanipun bebaya ya Allah. Walikulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kun fayakun. Dipun reksa dening Gusti Allah jinaga malaikat papat pinayungan dening para nabi, para rasul, para wali saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin salata abdin qallat hilatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan nanalu biha husnal rafiq wa amanat tariq wal faraja min kulli shiddatin wadhiq bi hurmatin nabiy siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma asturna bi sitrikal waqi ya man kafana kulla shay' ikfina sharra ma ahamna. Susai kita ya Allah, mumetai kita ya Allah, bingungi kita ya Allah, ing dalam ngadepi masalah nopo mawon ya Allah. Mugi-mugi enggal-enggal panjenengan cukupaken ing dalam dinten-dinten niki mawon. Enggal-enggal panjenengan gantos ingkang sae. Enggal-enggal panjenengan gantos ingkang sehat. Enggal-enggal panjenengan gantos ingkang nikmat. Enggal-enggal panjenengan gantos ingkang semangat, ingkang tentrem, ayem, adem, ingkang gampil. Ikfina syarrama ahamna wasaddiq aqwalana wasaddiq af'alana bitahqiq ya syafiq ya rafiq. Farrij anna kulla dhiq wala tuhammilna ma la nutiq wa antal ilahul haqqul haqiq. Ya musyriqal burhan, ya gawiyal arkan, ya man rahmatuhu fi hadzal makan wa fi kulli makan, ya man la yakhlu minhu makan. Uhrisna ya Allah bi'ainika allati la tanam, waknufna ya Allah bikanafika allati la yurab, warhamna ya Allah biqudratika alaina fala tuhlikna wa anta raja'una ya Hannan. Namung panjenengan Gusti ya Allah ingkang dados pengajeng-ajeng kita mboten wonten sanesipun ya Allah. Wa anta raja'una ya Mannan, wa anta raja'una ya Dayyan, wa anta raja'una ya Sultan, wa anta raja'una ya dzal fadli wal ihsan, wa anta raja'una ya man idza su'ila a'ta wa idza stu'ina a'an. Nas'aluka ya Allah ya Rahman al-aman al-aman. Nas'aluka al-aman, nyuwun aman Gusti min zawalil iman. Al-aman min zawalil iman. Al-aman min zawalil iman. Susah kados nopo, ribut kados nopo gesang kita ya Allah. Kados nopo keadaan kita, ampun ucul iman kita Gusti. Nyuwun tetepeng iman. Nas'alukal aman, al-aman, al-aman min zawalil iman, al-aman min fitnah hadha zaman, al-aman min wabak hadha zaman,
الأمان من مصيبة هذا الزمان. الأمان من آفات هذا الزمان. الأمان من فساد هذا الزمان. الأمان الأمان الأمان. ونسألك يا الله يا رحمن العفو والمغفرة عما مضى وكان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. Panjenengan paringi bagian ya Allah wonten sak lebeting manah kita raos ajrih lan emut teras dhateng panjenengan ya Allah, kersaning kita saged ngurangi lan nebihi syukur saged ngicali sedaya maksiat-maksiat kita ya Allah. Allahumma qasim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ya Allah ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ya Allah ma tuhawinu bi alaina masaib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina ya Allah, matina bi absarina ya Allah, matina bi quwwatina ya Allah. Ma ahyaitana ma abghaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al fa'rana 'ala man dhalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم يا الله بعلمك استضينا وبنورك اهتدينا وبلطفك ارتجينا وبفضلك استغنينا وبكنفك التجينا. اللهم بك أصبحنا وأمسينا ذنوبنا بين يديك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم برحمتك عمنا. Panjenengan paring udan rahmat datang beri panggenan ya Allah. Kesan pun sedoyan kang sami hadir meniko sami teles amargi udan rahmat panjenengan ya Allah. Allahumma birahmatika ammana waqfina sharrama ahammana ishfi mardana ingkang sami gerah panjenengan gal sehat ishfi mardana waghfir ausatana ingkang kathah dosa maksiat panjenengan paringi ngapura ya Allah. واغفر عصاتنا وارحم موتانا ingkang sampun sedo langkung-langkung sedaya keluarga kita ya Allah. Panjenengan paringi pangapura ya Allah. Panjenengan welasi ya Allah. Warham mautana wa ala hubbika jami'an tawaffana wa bi syafa'ati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam talhawana wa anta radin anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma ighfir lana wa liummahatina wa abaina wa aqaribina ولذوي أرحامنا ولأستاذنا ومعلمينا ولمن له حقوق علينا ولمن أحببنا فيك ولمن أحببنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. يا حسبنا حسبنا الله
ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير sarang-sarang maus kaping pitu hasbunallah wa ni'mal wakil حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله لديننا حسبنا الله لما أهمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن كادنا بسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند المسألة في القبر حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه أنبنا وإليه مصيرنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير دوه Gusti ya Allah panjenengan dat ingkang saged gampilaken dhateng sedaya kangelan-kangelan wonten pagesangan menika ya Allah. Yassir alaina kull asir fataysirul asir alayka yassir ya man la yahtaju ilal bayan wat tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Panjenengan pirsa kiyambak sedaya kangelan-kangelan kita sedaya sederek-sederek menika jamaah sami kesulitan lan kangelan sedaya panjenengan pirsa saestu ya Allah persis pun panjenengan langkung pirsa ya Allah kita nyuwun panjenengan paringi gampil sedaya ya Allah fataisirul asir alaika yasir amargi kangelan kita kados napa angelipun lan sulitipun panjenengan paring gampil menika gampil sanget ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah. Ya Allah, kanti berkahi pun Kanjeng Rasul, kanti berkahi pun sholawat panjenengan padangi manah kita sedaya padang. Allahumma padang, Allahumma padang kanti nur panjenengan. Ya Allah, padang kanti nure Rasulullah, padang kanti nure Kanjeng Nabi. Amargi manah kita peteng sedaya ya Allah, terbukti ing dalam gesang kita tasih gampil lan enteng nglampahi perkawis ingkang boten sae, enteng gampil nglampahi dosa maksiat, ananging kosok wangsulipun nglampahi kesaenan-kesaenan ngamal lan ibadah, malesipun awratipun ya Allah. Kados mengkaten patra pengpun gesang kita, kegawa petenge manah kita ya Allah. Pramila kita nyuwun padang ati, padang manah ya Allah. Padang Allahumma padang kanti nure Kanjeng Rasul, kanti nure Rasulullah ya Allah ya. Walam'atil qabdhatir rahmaniyah. Ya Allah, kanti barokai pun Rasulullah, kanti barokai Kanjeng Nabi. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan tetap mudhoaken kawelasan datang kita sedaya menika ya Allah. Ya Allah, panjenengan tetap mudhoaken rahmat panjenengan datang kita ya Allah. Ya Allah, kita mboten saged bayangaken kados napa kita nasib menika ing dalam dunia kubur langkung-langkung akhirat menawi panjenengan boten paring kawelasan rahmat panjenengan dateng kita menika ya Allah. Mugi panjenengan tetep paring kawelasan dateng kita ya Allah. Ya Allah, amargi senajan kita menika rusak, senajan kita menika glepotan dosa maksiat, bosok gesang kita ya Allah, amoh lan rusak gesang kita Gusti, murang sarak, murang tangtanan urip menika Gusti, ananging panjenengan pirsa kiyambak ya Allah, senajan kita kathah dosa maksiat sayektosipun wonten sak dasaring kalbu, dasaring penggalihan manah kita panjenengan pirsa, wonten dasaring ati kita wonten boboting raos, sayektosipun kita mboten pengin urip menika kados mekaten ya Allah. Senajan kita kakean dosa maksiat nanging sayektosipun panjenengan pirsa kiyambak wonten dasaring manah kita, kita kepengine sae sedaya ya Allah, boten kepengin rusak lan maksiat Gusti, ning kegawa keadaan, kegawa lingkungan, kegawa oleh kekancanan pergaulan kita saged rusak kados mekaten ya Allah. Tapi yak sayektosipun kita boten pengin Gusti, panjenengan pirsa kiyambak Gusti, mugi panjenengan tetep paring kawelasan Gusti, kanthi berkahipun Rasulullah. Kanthi barokahipun Rasulullah. Ya Allah. Ya. Lil khaliqatil insaniyah. Ya Allah, kados sampun panjenengan garis kita, panjenengan takdiraken kita dados makhluk panjenengan ingkang wujud menungso, boten wujud sanesipun ya Allah. Panjenengan tuntun kita Gusti, panjenengan bimbing kita ya Allah, kersanipun ingkang kita lampahi nggih lelampahanipun menungso. Kanti barokahipun Rasulullah, barokahe jeng Rasul, mugi-mugi ingkang kita lampahi nggih lelampahanipun menungso. Ampun ngantos kita menika makhluk panjenengan ingkang wujud menungso, nanging ingkang kita lampahi kok lelampahanipun kewan ya Allah.
nanging kang kita lampahi kala lampahanipun setan iblis ya Allah. Nyuwun tuntunan, nyuwun bimbingan ya Allah. Sakanti berkahipun Rasulullah. Ya Allah, ya wa asrafi suratil jismaniyah, jasad-jasad kita ya Allah, badan kita, gembung-gembung kita ya Allah, ingkang panjenengan dunungi penyakit, ingkang panjenengan lebeti penyakit, ingkang panjenengan tanduri lan templeki penyakit ya Allah, napa mawon penyakit ya Allah, kanthi berkahipun Rasulullah, ingkang pendet penyakit menika saking jasad kita ya Allah, panjenengan cabut saking badan kita ya Allah, panjenengan dalakan saking gembung kita ya Allah, panjenengan pucal saking jasad kita ya Allah. Ya Allah kanthi barokahipun Rasulullah sedaya nyuwun kawarasan ya Allah, kewarasan ya Allah, nyuwun kesehatan ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah. Ya Allah panjenengan tuntun Gusti kanthi berkahipun Rasulullah. Mugi-mugi sedaya menika kanca-kanca sedherek jamaah sedaya badane kepanggihan menika badane ngasmo gadah semangat ingkang saestu, semangat ing dalam kesaenan ya Allah, semangat ing dalam ngamal ya Allah, semangat ing dalam taubat ya Allah, semangat ing dalam ketaatan ya Allah, semangat ing dalam ibadah ya Allah, sansaya saged ngetebi nebi lan ninggalaken maksiat-maksiat lan dosa ya Allah, sedayanipun kesaenan lan ngamal sedaya menika kita lampahi boten wonten pamrih dateng sinten lan napa mawon ya Allah. Pamrih kita namung datang panjenengan ya Allah, lima rodhatika ya Allah, lima rodhatika ya Allah, li ajlika ya Allah, li jihatika ya, fafirru ilallah, fafirru ilallah, fanfirru ilallah, sarang-sarang maus kaping pitu, fanfirru ilallah. La malja wa la manja illa ilallah, sedaya kanthi barokah Rasulullah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjati saniyah wal rutbatil aliyah, manin darajatin nabiyuna tahta liwa'i fahum minhu wa ilaih, wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amanta wa ahyaita ila yaumin tuhsyaru fil khalaiq ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ada kasar, ada khilaf, ada kekurangan, saya mohon maaf besarnya. Orang yang saya sebut, mungkin mohon maaf, Kiai, Habib, atau Ustadz, siapapun, saya mohon maaf besarnya. Tidak ada maksud dan niat apapun, yang jelas kita niatnya kebaikan. Mohon maaf atas kekurangan dan kesalahan. Sekali lagi, semangat untuk meraih impian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalannya acara dari awal hingga akhir mendapat barokah Allah Subhanahu wa taala, berjalan lancar, tidak ada halangan suatu apa. Matur nuwun dumateng sedaya para jamaah kakung putri ingkang sampun kersa rawuh wonten ing pengaosan Akbar Dalu menika. Mugi rawuh panjenengan sedaya dalasan kula wonten ing papan menika beto barokah tumrap kula lan panjenengan sedaya, amin. Matur nuwun dumateng sedaya paraga ingkang dukung jalanipun acara pengajian Akbar wonten ing dalu menika, khususipun dumateng sound system kagunganipun Mas Gosek saking Ngledok Dayu Karang Pandan, ugi sound video shooting Nando kagunganipun Mas Gendon saking Sidian Dayu Karang Pandan, matur nuwun sanget awit saking dukunganipun saged nglancaraken wontenipun acara wonten ing dalu menika. Ugi matur nuwun dumateng sedaya warga paseduluran persaudaraan setia hati terate ingkang sampun biantu wontenipun pengaosan wonten ing dalu menika. Ugi dumateng kadang-kadang banser ingkang sampun nglancaraken wontenipun pengaosan wonten ing dalu menika, mugi ndadosaken amal kesenan tumrap panjenengan sami. Ingkang kalajenganipun kula ing mriki ingkang monggo panoto adicara wonten ing pengajian Akbar persaudaraan setia hati terate tasorgeran warga baru mbebilih wonten kelepatan nyuwun pangapunten, wilujeng kundur, wilujeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal. Billahi taufik walidayah warida walinayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Cek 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 lab yahtalib waktu ta abada lam yatalim kotuto amutlakon abada abada wa ma tasha'a
Whoa!
koni لم يختلف
ko tutup. Hamut lakon abada alamat gendungan Mojo Gedang, dompet coklat isini pun STNK lan kartu. Sepedah malih ampun pilih panjenengan ampun di ampun gemujeng nggih niki tenan ampun pilih panjenengan manggihaken setengahipun dompet coklat atas nama Arif Setiawan gendungan Mojo Gedang ingkang isini pun STNK kartu banser lan mestenipun nggih sak lintu-lintune nyuwun panjenengan dipun aturakan dumateng panitia utawi wonten ing sekretariat mriki. Matur nuwun, matur nuwun.
kagem sedulur-sedulur Ranting Karang Pandan mang mangke tinggal sekedap resi-resi wonten ing mriki ampun wangsul riyin nggih mekaten kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.